Ternyata seliramu kesatria kucir, cuman bisa ngumbar pangucap kesombongan. Ternyata orang sesuai kelawan kemampuanmu jangka pandang, kurang aja. Mas, sing teglatik lah. Kang Mas Magelung Sakti, Kang Mas. Lagi apa sayang? Isin itu saya Magelung Sakti diajak. Siapa sampai ya? Isulah Dipati Keling. Kang Mas Dipati Keling, putra saking kota India. Kenang apa ora dibuang sausap pas pisan wandane cangkeme menyon-menyone pada karo Kang Mas Magelung Sakti. Sebeda isun lempeng iku dari dia. Tapi bagen mas, senajana Kang Mas Magelung Sakti lamun sampene durung dia keluarga, kula siap dadi garwane sampean. Maksudmu? Kula demen ning sampean. Cinta? Iya. Diajeng. Seliramu wajah indelak sudah rembulan, ayamu laksana bidadari. Tapi kenapa semudah iku seliramu mengutarakan suwijine kata cinta? Baka cinta wis mlebu ning sejerone kalbu ora pandang bulu. Ora mengenali sapa, sekali demen tetep demen. Tapi seliramu kan durung urus sapa isung, sapa jati dirujung setuhune. Sapa sih? Adipati Keling, putra saking kota India. Lan kehadiranmu aja dipungkiri, bukankah seliramu anti dirasa cinta kelawan Syekh Magelung Sakti? Mas, Dewi Sunti memang cinta karo Kang Mas Magelung Sakti, tapi setelah anak sampean, sampean merupakan gantine. Ku anak pemuda lian demennya pindah kelawan pemuda lian. Beli, biarpan karo saja nih beli, cuman karo sampean. Yakin? Kau dingin disini siapa kan mau kah? Ay, Jaluk lagu tetep demen sih. Oh, maka tetep demen singkang kopral. Tetep demen menjenang. Hormat ana ya, Yunda Tiara. Kanggo bapak tuan rumah, sareng ibu tuan rumah yang keding sing paling sayang. Masih kangge mama tuan rumah, mamae pacar, mamae Lastri sing duwe lagu, mamae pacar, mamae Alpin, mamae Lastri. Beli bisa diilangaken, tetap bae demen mamae Lastri. Perasaan sun keganggu, mamae Lastri, mamae Lastri. Aduh, mamae Lastri, mamae Lastri, mamae Lastri sayang. Apa cek? Bos rambut paling sayang, bos rambut paling eman, bos rambut paling sayang, bos rambut paling thank you.
seni kebayang ninggal teni mengkene temen rasane temen wisana sindu Mamai Lastri, Mamai Lastri, Mamai Lastri, wong kebon danas, wong kebon danas, wong kebon danas, wong kebon danas, wong Cirebon paling sayang, wong Cirebon paling emang, wong Cirebon paling sayang, tuan rumah paling sayang, kelingan kenang sopan. Sing sejati cinta sing pengen dadi siji kamus pengen mengakhiri pasar remaja kelawan waklik di rumah tangga yang bener selera mungkin rasa cinta kawin dia mas iya sayang ya. Mas Nun. Aja ragu lan bimbang cinta nekula tetep karo sampean mual bakal karo wong lian bener beli bakal dengan rasa cinta kelawan lian cuman kelawan tong mas ya. Iya kang mas ayo sayang mati sosok manungsa kandang perdela gagah kesawang dening netra siapa diajak Rama nekula lesis Rama Ya ketampil sebab tangan bakti Sun Rama La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Kula gadeka tersenan kelawan Dewi Sunti Rama Waduh Orang setuju diajak Rama Dewi Sunti mohon karo Rama Dewi Sunti kin wis dewasa ora nuntut apa-apa bagian bengene Dewi Sunti dibuang ning Rama Dewi Sunti ora nuntut Rama beli apa-apa sing penting sekin tulung restonana Dewi Sunti pengen kawin
Paingan geger gunung topong bawa sini momong minggat terus lagi barengan karo bocah lanang. Apa sih Rana pengen apa? Pengen makulaku cilik dibuang nih sampean meneng bae. Wong tua sing ora duwe tanggung jawab sampean. Loh, ora tanggung jawab apa? Buktine kula ning wong sejen. Dibuang. Iya. Dudu dibuang karena bayi tak titipaken supaya sirat dadi wong pinter, dadi wong bener. Saking mau ngurusi, mau ngempani ning anak. Ngendi wong mau ngurusi ngempani anak kewajibanane ge. Wis ra mableh apa-apa. Dewi Sunti padu izinana restoran aku lah kawin pengen karo Kang Mas Dipati Keling. Kune siapa? Ya mulane gak ditakoni dingin bakal dadi wong tuaku. Wong ketane sengit bae ndelok akone. Lepas. Kula Dipati Keling, putra saking kota India, gadhe katresnan saring Dewi Sunti. Agama Isun, agama Islam, agama kantun ban barang junjungan bagi dan Nabi Muhammad. Dipati Keling bocah Hindustan. Leres nama. Sirakin lagi yang perdalam ilmu agama Islam. Aduh. Oh, aku disuruh diberdukan. Wes, aja ngomong Islam Islam. Kita mah terus terangnya bakal nawa ngomong Islam Islam. Kuping kepating kercos, kadi sogok sogok karo piting. Dewi Sunti. Percoba hubungan kita melurut terus akan diajak. Wong tua moro bakal ngerestoni. Kawin Melayu bayu mas, kawin lari yuk. Aja diajak. Kamu sedih pati yang aduh ning sawi jenik keyakinan. Yang rumah tangga orang dan resto di marang wong tua. Kamu yakin orang bakal ketemu kelawan bagjan. Pasti bahagia. Wah, saya jangan ada bebara. Nyinyir. Permisi. Ayo, nyinyir. Ma. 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 Jangan drama. Ngurusin sirak di pegel baik. Pegel-pegel apa nih? Kadar kita gede dewek. Bukan aku jalan nang wani nempes kayak perangku. Rama, jahat Rama. Kapan arpan Rama membahagian keturunan Rama? Iba kasih apain kawin ayo milih. Muridnya Rama nih terus pikirang-pirang nok. Ayo nih sini sen. Asal aja karowo sim belajar agama Islam. Ma, kula pengen kawin karo Kang Mas Dipati Keling sing nganut ajaran agama Islam. Sekaligus Dewi Sunti arpan mancing agama Islam Rama. Bucah kang lawan baik enok aja lawan wong tua. Hari wong tuaku becik becik becik. Ya pribasane sepelik geni mantek manasi setetes banyu mantek ngademi. Terserah. Lah dari sirane maksa Rama. Maksa pengen kawin karo wong Islam. Iya. No, bakal sira maksa kawin karo wong Islam, dewa-dewa sing ana ing alam nirwana bakal murka. Yen dewa murka manusia bakal dikutuk bakal diapa? Bakal sira maksa pen kawin karo wong Islam, pribasane entuk siji di dadar masa ambaha. Dadi banyu bli bakal nyibuk, dadi gogodan bli bakal nyok. Sira bakal dadi perawan suci bli bakal payu laki sumure. Sok melawan bini udah ayo tak tonton si kaduan bakal jadi apa sih? Leng as pada joget biyu wis lawas sore joget joget. Siap joget. Kita goyang lagi bro. Tipis khusus dapat tuan rumah, ibu tuan rumah. Aku nok Dewi, nok Depi, sekretaris. Pokoke joket rungu suarane kendang bohamu bohamu penontone cikrak cikrak goyang goyang rungu suarane suling kebenang ono ni kupi menong-tone joget nganti ora eli poko
pokoke joket wong kene kabeh kanca apa cek ora ono sing gelo sing tawuran berarti bumi desa ra ngerti ning lagune ora ngerti ning saire sing penting aku joget wae ra kenal penyanyi ne ra ngerti penciptane sing penting hore pokoke joket waya senggol khusus kanggo kepaduan rumalan ibu Barena bapak sanci ibu anggo musisi anek katunggal anggo koya woyo mama Aji Ono Kustono bapak tuan rumah ibu tuan rumah mama Evita Mimi Evita Angko boya, woyo, wah. Rungu suarane gendang, tunggomu, penontone cingkrak, goyang. Mama Satria, Mimi Satria, kamu tuh yang luasnya. Rungu suarane sulit, pepenak, onone kupi.